kowe njejeri aku kene. Nyidam sari kini tung memanes aku bawa kene ra dijejeri wong wedok ini suaraku glereg-glereg kiri. Kaya kembang kang hamulat sekar kepengin ngisep mak tune ri ngadeg kene ragil kinasih dekorasi enek bonuse. Dadi nyo. Aku terima amplope aku. Alah Mas, wong niki diaturke jenengan lho. Kandha sapa? Lah piye? Iki mengko sinten sing kersa nyanyi karo nyiarke ragil kinasih dekorasi niki enten tindhe Mas Imin mung ngono tok. Oh, dadi iki kanggo kowe. Iki nggo aku. Lah gandeng ndek bengi iki aku kok mbok gawakne janganan semono Ojo, akeh. Ya toh, iki dienggo mbayar janganan. Bikin malu aja. Masa MC Ya jual ora apa-apa iki mumpung ning sayuran. kene tak siarke sisan Bapak Ibu ingkang ngersaken sayuran komplit menapa mawon saged ngubungi Bapak Simin. Lah Bapak Simin menika ten dalem nandur apa-apa enek ya Kang Mas. Masa MC jualan sayuran. Loh, ora apa-apa jenengan ki kudune bangga Mas dadi pengusaha sayur sukses. Ya, piye nyalon lurah ora dadi ki ora apa-apa. Sing penting saiki dadi juragan. Lah sayur teko nggon lurah barange kok. Jenengan pengen dadi ya to. Sowan daleme Bu Ari. Piye to Bu carane ngono? Nek rasa ding wong uditmu wis entek. Mbrengengang swara rom. Nyo iki dienggo mbayar sayur. Ya ning sing kowe sing penting sah ya. Iya. Pindha temanten ka ronse ngeni rom mamet prono marang jengriri sing suyu Ayu mah. Arep mbok klerokne to? Kesele yo wong bakul sayur. Sawengitan bisa nendra renggang kula kumabya pulut sayakti nyidam sarine tresno yo aturno ri umpama sliramu sekar meladi aku kembang idam sari pun kakang bakal nglewat